Izin, Mak. Pripun? Wonten request lagu. Apa kuwi? Lah kuwi apa? Ngersakaken Podang Kuning ingkang nembang DEK Uget. Nggih. Garap Jaipong. Nah, Duk, iki bebungan. Waduh, jan. Apik men. Ana duwite barang. Iya. Alhamdulillah, jan. Kae saya rupane kaya bronjong kae ya. Sawerane rambak karo. Apa itu nasi goreng? Heeh, alhamdulillah. Heeh, nggo perbaikan gizi ya, Kak. Perbaikan gizi. Oh iya, iki kok ngene terus tak ombeni banyu. Heeh. Warek-warek. Iya. Iya, Arep iya. ombeni apa? Ombeni banyu. Banyune ndi? Ora eneng kok. Eneng ora entuk to? Ora. Ayo. Kok jiko dhewe ning kamar mandi. Iya, iya, Mbak. Nanoe. Ayo, rada keten sithik. Kita. Nana. Lopes diwayang apik lho. Ya. Parani lho. Ayo. Ayo, ana. Alus manis nengse Nano. Ayo. Masuwinggon kula lana goleki si podang pito Kanca-kanca tambah padang meneh. apa babunga Neno. tiku Oh iya ya. Mbuh. Ayo. nyanding bisa dadi Neno. tombo Yo Kak. esuk awane Halo lali. Laluran nang goleki sing tak sayang Lamun bintang Oh. ora koso iso yang tak sawang besok
Terima